barang. Kowe nek gak kena di starter rek. Tak nyurung kewalahan ngono ya. Sakarepmu rek timbane kere-keran. Tak angkat ya. Mari diangkat dientepno kok. Awan-awan tuku bakwan wetang kopi akeh gulane. Sik perawan ojo seneng pacaran urung dirabi ngamuk tanggane. Ngono-ngono iku salahe sapa wak cipta. Rujak jambu dicampur janganan guyang-guyu kaya wong edan buntutan. Tenang. Surabaya telur pancen kutha pahlawan, pembangunane gak sampe gati. Gedong sekolahan lan jembatan penyeberangan, toko-toko lan pelebaran jalan tenang. Iya. Aku ketemu karo bakal bojoku, areke ayu pancen pilihane ibu. Saben tak jak omong mesti mesem guyu, bakal bojoku dadakno arek bisu. Klambi biru kain batik pekalongan, lengene dawa digawe pancen pantesan. Duwe mantu dadak kok ketepaan, mara tuwa lah kok dijak jumpritan. Aku tau ngejak pacarku, tak jak andok nyang depot sing gedhe dhewe. Apik bayar buka dompet kari selawe, wedi kisinan arloji tak lorot kanggo bayare. Semanten sairan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Nek wis gak kuat ngendang wis ngomong. Mosok jula-juli sak emprit wis dindekno. Wong sing ngendang yo akeh lho. Amin iso ngendang. Entek kendang 8 isan amine. Engko tak tingkatno lagu-lagu kuala ndolek drum bareng. Lho tapi rek, ade kudu ngedu nasib. Ono nasib. Nasib gak ono nasib. Maksudku nih rek, belajar menyanyi. Nah, iya dah. Sing enak lagu apa kira-kira? Ya? Lu ngomong rek. Semanggi. Ya. Ya. Ayo guys semanggi ayo. Ya. Ayo bungkusno.
ning pacare wingi bengi no pasar sore apese markaton yo jenenge andek lemu cak potongane melakune kaya PTKT cetat cedut dua pedot bung sandale suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene padha wae diwayu bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jae yo ngecap dhewe pengen ngendok dhewe suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene kok padha wae diwayuh bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jayo ngecap dhewe pengen ndok cak tuku ya nek babon rek ngedok dhewe. Oke nek menungso rek. Manusia biasa rek. Bukan burung piaraan. Ya lah rek ya rek tak rewangi sampai menyanyi ngene karepku iki rubah nasib rek. Bek men-mene dadi penyanyi. Bek tahun 99. Penyanyi ngetop. Ya wis tungken aku rek isa rek. Gak perlu ngomong ijenan, tabrak becak kok. Loh, Cak Sidik. Oh. Jenenge sapa Cak Sidik? Tadi kowe urung weruh. Urung Cak Sidik. Oh, piye. Mosok ora weruh to? Tak delok kaya Pak Ardi. Peno karo sapa Pak Ardi peno awur ae. Ha iku lho, kancane dhewe kok adane. Peno kaya metuk kanca cok lungset ae ngono Pak. Aku ndeleki kucing kok. Hah? Ndeleki kucing. Kucing. Iya, anakku digondol kucing rene. Sing nomor pira? Nomor terakhir. Peno ya ngono. Warek kecemplung sop gak didusi ngono. Lho, kok kecemplung sop ya Dik? Lah nek peno sik digondol kucing lha apa? Lah apa anakku? Anakku iki mangan. Mangan nang ngene jaba. Iya ya. Terus iwake digondol kucing ngono. Sing digondol iku iwake. Duduk anak peno. Lah apa anakku digondol kucing? Lho. Kon iki kucing iku digondol anakku ngono lho, Dik. Arek iki kon kok aja bundeli ta ono wong ngomong. Mamula ya. Aku nek mari ngomong peno ngene mulai ya. Tukaran barek bojoku aku. Lah apa tukar? Ya bingung mulen aku ya. Asal bingung iki kon. Wis menawa malah ngomong dhisik sih ya. Dik, anakku digondol kucing lain ya. Lah apa kok boleh dagingnya sing digondol kucing? Iya lah anakku mangan ngono lho. Mangan nang nggon ngarepe lawang, terus ana kucing liwat.
Lah terus greget ndelok iwak iku terus anakku digondol kucing. Mangan. Mak. Ngene lho tak kandhani. Iya. Iki gak iso ngomong genah-genah aja kesusu, ya ta? Iya. Ngene lho, Dik. Dik, anakku mangan. Anakku mangan. Iwak entek. Iwak entek. Terus anakku digondol kucing. Digondol kucing. Kok niku bener tambah keliru. Olah aku anakku ngene. Anakku mangan. Kucingnya digondol piring. Aduh, piringku digondol kucing. Hah, dagingnya anakku digondol kucing. Kok dagingnya Empal-empal ojo daging empal. wis empal-empal. Marai mungko sangan daging anakku. Iya. Anakku mangan empal, terus empalnya dipangan kucing. Iya, bener. Nah, bener. Mulane anak pun gak sehat blas ngono. Anak pun gak sehat blas. Anakku kok rotangi. Mbok Ya anak pun iki. Ya robutangi. Waduh, gak ono balunge, Pak. Pada gak ada balunge. Pernah ku ngomong tak step pernah. Gak ngono anakku sampe gak ada balunge cek menit kok niku. Lho marine robot tangi, Pak, klempar-klemper ngene. Kok niku gak ro istilah wong ngomong robutangi iku ya. Aku iki ndolek kaya. Nang gone omah iku lho rame ajang ngono lho. Oh, ya iku apa? Salah. Kok salah? Anak piro sih? Anak piro sih? Anak 5. 5. Iya. Wong anak 5 ya ajang iki kakean ngono. Supaya gak rame ajang loro ngono ae lho. Kok ajang piro? Lah rame ajang kok. Ajang selawe ngono ajangnya. Dadi rumah samu rame ajang ku piring sing selawe lho Lah, iya. Oh, kon niku. Rame ajang iku maksude oleh dhuwit saiki entek saiki. Oh. Oleh kok sore entek kok sore Wah, ngono. utun iku. Utun ngono. Etik mel aku nang Bang Dilan. Mangkelan ndek wae. Ayo tak copot irungmu. Cek Lah iya. Cek aku kaya irunge baseman ngono. Maksudnya ya bersih genah ya bersih genah. Umpamane aku nyambut gawe. Nyambut gawe oleh dhuwit. Iya. Teko mah les. Entek. Entek. Ha iku arane tramas. Tramas kon. Trawas. Kok trapas? Trapas. Ha iki salah kawitane. Kon ngomong trapas adik tramas. Engko iku gawe apa? Salah kawitane. Lho kok salah kan? Ini ada unsur dari rumah. Waduh linci piye Lho ya apa? Kemajuane teknologi ya? Iya. Pernah bangun omah kliru dinane. Lho terus Pernah dina apa sih? dina Selasa kliwon. Salah. Kok Senin ngono mbo? Ada. Ero ae arek iki. Bangun dino ya bangun dino. Bangun omah. Lah ya iku tepane dino. Nek Senin apa Senin? Senin apa? Aku wis ngomong, anane tak bangun dina Senin. Iya. Aku takon Mbok Muna jarine ngomong dina Senin. Jarine Mbok Muna aku ayo takon sithik. Sik. Muna siapa sih? Alah Mbok Muna. Pernah sih Muna? Alah karo kan Muna. Ya iku Muna iku makmu. Arek kon. Mas yo kran. Terus apa sing ini carane? Bangun omah iku peno masang apa dhisik? Aku masang pendasi. Lah iki salah. Kuno. Iki duduk kemajuan teknologi ya. Kuno. Iya. Saiki zaman saiki bangun omah. Iya. Iku genteng didhisikno. Nah, Genteng didhisikno. iya. Lah genteng iku manceno kupingmu ngono ta. Lah genteng dikereng ta. Ceta peno bangun omah iki langgo apa yup-yupan to? Yup-yup kanggo yup-yupan. Lah ya yupan didhisikno. Dadi tukange gak kepanasan ngono lho. Lah cagake kari. Lho digantung to. Digantung. Gawa helikopter ta. Kon rumah samu payung ta kon iki. Ya apa sih kon iku? Cara arek. Lah terus lawange madepnya Lawange iku ngadep ngidul. Lah iki apa? Wah iki jarene nek ngadep ngidul iku ya aku sing ngomongi. Ya mbok Mona maneh sing ngomongi. Jarene ngene Dik. Nek omahmu ngadep ngidul nak. Iya. Iku padha ngedep boyo. Iya ta? Ngedep boyo. Terus saiki lawange peno dek endi? Tak dekek nok nggone nisor. Nisa iki apa salah? Nek teko unsur keamanan. Unsur keamanan iki wis gak aman apa meneh. Dik, kok gawe lawang sampe teko unsur, Dik. Maling begitu nyidak buka bleng masuk. Lah, nek omahku enggak. Lawang dikek ndukur. Lawang dikek ndukur. Iya. Tadi maling gak iso ndolek Gak lawang. iso. Lawang ndukur ya. Iya, munggah pasang ngondo, mlebu, tarik maneh. Tarik. Iya. Tutup. Iya. Aku munggah, jange metu ya. Iya. Munggah. Iya. Lawang tak tutup, ondo diselih wong tukang kayu. Aku gak iso mudhun bunuh diri aku.
Kon seneng nek kapan kancamu turu emper. Arek kok niku. Bancane ya keliru peno mesti. Bancane ya keliru peno iku. Kok iso keliru? Ampun gak gelem takon-takon Pak Senen peno iku. Senen mah. Diatur. Aku ya salahku ya takon Mbok Muna iki apa aku iki? Dadi diatur. Selamatane ya. Apa ae? Tungkeng tungkeng. Tumpeng. Tumpeng ambek apa? Tumpeng pangayak petik mulai bolos. Petik balik ta. Tumpeng petik balik. Mulai bolos. Keliru. Apa? Wis ketinggalan. Tumpeng terus beberapa. Iku wis biyen. Saiki danyang wis gak doyan tumpeng. Ganti saiki. Oh, karo nek danyang wis ganti rek. Ya gak ada ganti. Mentane aja tumpeng-tumpengan. Apa? Bubur ae. Sederhana tapi mantap. Oh, mbone ngono. Bubur apa, Dik? Bubur dedek. Bubur dedek. Berase sakon. Sakon. Dedek sak kintal. Dedek sak kintal. Iya. Didelekno jaran. Iya. Kon iki bancaan ta makani jaran kon. Lah mari. Nek gawe lawang kon biasa nek lawang iki apa sih? Ya, apa? Gawe lawang dhisik apa? Pertama iki. Pertama Lawang ya. kusen ditekno. Loh, ya iku apa salahku, Dik? Apa? Lah pernah ya, apa? Kusen gak ada. Kusen ngelempo ae. Ya bener, kusen kok dekno ya? Iya. Iya kusen biyen sik Joko kuat ngadeg ae. Lah saiki kusane wis tuwek. Cendema Wijaya iki ta? Iya. Wis tuwek. Ya kula kusen balung benda bener ngawur. Kusen balung benda. Kusen iku ya kayu iki lho. Kayu sing digawe lawang iku kusen arane. Sing apik kayu apa, Dik? Oh, sing apik iku Iya, supaya ala ono sik. kuat sih. Heh? Kayu stigi. Heh? Kayu stigi. Kayu stik. Ah piro regane gak sepiro. Piro sih? Alah, wis kuat ngono. paling nek kayak kusen ya 6 juta lah, kayak kusen tok situ. Heh? Kayak kusen situ 6 juta lah. 6 juta ya? Iya. Kan kok larang kok 6 juta ya? Tapi kuatnya kuat, tan santet. Tan santet. Oh, tadi santet gak makan. Gak ya? iso. Lah 6 juta lah tak tukokno omah wis dadi omah, Dik. Tuku kusen kae 6 juta, Dik kon iki. Lah menawa milih enake, ya apa sing dikandani kok bener iku. Lah mulai saiki ya wis apa aku Dik wis iso gak iso ya. Wis omahmu kekno aku Dik, ngono Dik. Ya apa? Wis ta. Kon kanca lho Dik kon. Kok manisen apa lo njaluk omahku? Alah kon sik iki lho kepethuk aku kon tau sik gembul aku lak sik iki. Kon. Oh, Dik, Kon Dik ngomong ngono. Lah biyen ngene endi? Iya. Iya. Masalah keras. Bala dhewe. Ya apa? Ya apa kabar? Ya seger waras. Iya. Aku ya warung. Wareg. Wahing. Masalah keras. Iya. Wancet ayo kan? Iya pancet aku nang omah Iya. iko. Wong kula perlu menemu kapi. Iya ta? Iya. Nek Seteng ae. kalau akan gaji, akhirnya kok penyakitnya akeh. Iya. Sederhana kok ngene lho. Heran. Sopo? Lha kan masa panggil. Sopo sih? Iki basemen. Hah? Basemen. Loh alah, Bas. Sisop ya? Sisop. Iki bos. Ane sisa iki. Sopo ta? Lah sapa? Kan saya dhewe. Ganteng arek. Karo gak jeneng. Masalah potongan koyo mahifal. Iya, Kayak apa? koyo mahifal potongan. Ya sapa iki? Sedik. Oh, Siapa? desik. Sikil. Kok diwalik? Sekut. Sewur. Iki lho. Sidik. Bibisono. Sidik Brubisono. Sedik Wibisono. Oh, Sidik Wibisono. Iya. Bas. Iya. Laras, Bas. Oleh pengestumu, Dik. Ah, irunge ya apa, Bas? Abu. Pak, kon takon nero. Lah ngerung-ngerung kono gak ilok, Dik. Dik. Soale kon takon nero krungu. Soale kan direkam ae iki. Nek kon takon nero padha madani baseman. Oh, ngono. Lah nek kon takon nero dodon ae iki apa bas lho. Iki padha biru baseman. Kon kei contoh. Ya apa kabare? Iki omah saiki ngale Dik. Ngendi? Ya biyen nang ngene Surabaya kene. Iya. Ini kan ya, Bas? Iki Tunturi. bendo. Ah, saiki. Tunturi. Tunturi saiki ngale. Baru bendo. Saiki masih balu bendo jalane dibangun saiki. Mosok. Oh, jalan satu akon saiki. Iya. Kenapa? Dibangun gak ketinggalan. Kon kapan bongko? Ngawur ae takno. Lho jalane kan dibangun. Iya. Lah terus sampe nandar arek. Ya, apa? Ya biasa arek enom. Aku yo gopo aku iki. Tuh lho. Dolek iki lho, dolek kusen rum nah.
Dolek Kusen kusen. cidam iki. Lho, kusen saiki dalang ngono lho. Kusen dalang lah ono kusen. Kusen lawang kok. Oh, kusen lawang. Iya. Aku ngurus lawang. Ya, Aku apa, bingung pikir aku iki. Apa ya? Awak wis tuwa, nyambut gawe iki mang rubuh tangi. Oh iya kaya aku ya. Asem. Oh betane kaya aku kandhani kok. Tiba-tiba nek rumput lagi Ya ya. enggak, lah apa rubuh tangi? Nyambut gawe kuwi sebagai wong tani ta. Iya, iya, iya. Mereka kok Teko beb. Ojo pergi sak kali. Ojo. Cake ngomong beyat ngene lho. Oh enggak, mari teko dalek bebek tapi mang. Lah iya, kan tumen nama bebet kan iki. Bebet cah. Bebet sebelahe kali lah bebet ah. Aku tumen bebet Jombang iki ya rokoke mesti rokok kretek kae. Oh, kalau orang bebek Jombang barang. Bebek bakal ditandur pari lho, pari. Walah. Bibite yo tandur. Oh, yo tandur. Bebek mau nyambut gawe kok sawah, ditandur. Kanggo apa? Jelas tandur pari. Kanggo lah. apa? Iya. Mas. Kanggo apa bebet? Lho dikae kan basem. Basem lak suka-suka dadi ya. Mangan pari. Sanjane kepang aku. Ngawur ae kon niku. Apa ya? Aku nyambut gawe lah gak iso lancar saiki. Nandur apa sih? Lho. Takon pertanian. Pertama. Pertanian tak tingkat. Mau nyambut gawe tani mulai pari. Nandur pari. Iya, anu balik dami. Dami. Nek gak iso balik dami ya tanduri palawija. Perlu coba nandur apa ya? Ya timun, rai, bengkuang, Iya, nandur apa maneh? terasi, petis, lontong. Cek Tempe, bo. Kon niku nang ngene pertanian tarujaan. Aku takon menyesak ya aku bingung. Kok Nganggo niku tak terasi. ono. Sing dimaksud dibalik ya apa sih, Bas? Balik dami ki ya. Balik dami Dami dibalik. Pas man dibalik. Oh. Balik dami mari sawah nyawa maneh iso ngono. Oh, mari panen pari, panen tebu, Iya, mari iya. panen tebu, bawang ngene lho. Iya, iya. Balik dami. Tadi langsung. Langsung. Tapi ngene langsung ya cuman niku. Langsung kok kon yo ngono. Iya, langsung. Tapi anu Dik, Ya wae. aku pengen ngomong awakmu ya. Ngomong Betul ketemu kok iki? Menyanyi ta, Bang? Ketmu gak ngomong? Enggak, mang nyanyi kok. Aja nyarek loro gak ilok to narek loro kene kok. Soalnya ngene aku Iya. ngerti, kene iki ndelok jam. Iya iya iya. Nek sak jam iku pernapasnya teko cangkem. Oh iya iya. Sak jaman teko irung. Oh iya. Iki Nek ono irung mulai iki ya. iki ero ya. Mangkane bengung. Sani wak lumba-lumba ben apa. Kon ngomong ya sih. Tek Ya, tek. ngomong. Iku biyen asale ya apa irung iso sakmene iki ya. Asale lho asale. Walah. Pas aja mangkel aku takon. Enggak. Nek munggo dolek sejarah ngono Ya, menggilan kon. Masa sih? Menggilan. Iku ben apa lahir iku ketatat. Walah apa? Apa digeblak liru irunge ngono. Walah apa? Ah tepakmu delem ben kenyunyuk rokok irunge iku. Terus aku ya. Iya. Dintupno tawon biyen ben. Gak ngono iki ngomong irung tok ngomong. Adakno Ya ya. Apa ngomong-ngomong? soalku iki mah ya tegese. Oh, wes. Wis apa? Apa? Wah, aja kok dublek. Adakno Lah ya apa? soalnya awakku iki mah diarani cukup ya kurang tapi gak serba kurang. Ya ta? Tegese mangan langsung. Oh, Cuma mangane iki- langsung jane iki. Langsung. Dadi mangan iso sampai sore ku mangan tok, gak prei. Langsung. Kulane gede Kamu sana sapi aku. Adakno. Saya mangan langsung. Mangan langsung gak tahu gak kurang gak tahu. Oh, gak tahu kurang, gak tahu melarat. Gak tahu melarat cekak. Serba pencukupan. Cukup Iya. lho. Lah cuma sih tak pikirno ya. Tapi urip mulai wis tetep sih. Oh, tetep. Endi tetep? Tetep Bang. Tetep nih. Tetep. Lah kok tetep tak takon ya apa tetep. Heeh. Ya boy. Heeh. Hari ngono. Heeh. Soale ngene lho, awak dhewe iki ya. Iya ya. Sing darani wong tuwa kaya aku iki. Bener ya, bener ya. Aku wis eling wis putu-putus anak-anak. Iya, iya, iya. Eling saiki wingi gak pati eling wingi. Masa wingi gak? Wingi gak eling. Oh iya. Lah wingi sukete tanggane entek. Oh, iku tepake dadi. Iki semaput kok aku jane. Goblok iku adakno. Ngene lho maksude eling iku dhek iku wis sadar. Sadar. Oh, ala. Sadar. Wis insaf saiki. Wah. Pikiranku ya ngono. Insaf ya, iya. Tapi kok pengaruh luar biasa. Padahal Penggoda nang awakku iki lho. panjenengan ngono pengaruh kepingin siji ya keturutan njaluk loro. Iya, iya, Saiki iya. loro kepingin piro? Lho, aja ngono ngomong apa kan? Sedeki Lho lah iya. Wale, iku hitung-hitungan kuno. Lah iya apa? Siji loro telu. Iya. Teko telu. Heeh. Telu kepingin loro. Iya. Mari telu kepingin loro, mari loro kepingin 1A. Satu kan satu. Oh, saya tak maksud ngene lho. Iya, iya. Iya nek Joko karuan. Iya nek judo wong aku wis putu ya. Iya. Aku tak pikir-pikir koyo pawan kembang aku iki. Wah, Temenan. Oh, bener. Pawan kembang aku. Kembang. Lah wong ana arek wedok ngadeg ya. Tak liwati sret ya. Iya. Lututi. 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 Oh, Dadi nututi pernah? iya. Lah ya kok gak nututi. Lah iya apa? Wong tasih kecaut yo sabuk peno ngene. Lah opo ngawur ae, Dik. wah, Mulane aku iki saiki iki ya.
apik, aja rame. Oh. Aja ngomong lho. Bukan wis rame, nek rame. Aja ngomong. Lah kan rame seneni kok. Oh, ngono. Sing nyeneni sapa? Aja. Kon balik nang aku mana. Aja ngono. Iya. Soale yumu iki ya. Iya. Lah luar biasa. Yumu ki nang ndi, Dik? Ngono ama. Sing jange dirabi ku yumu lho. Lah apa? Iku lah opo kok datang yumu. Lah Iya ku te bojo. apa pas meno dibojo ku. Lah Mursia bojone kali lah. Mursia lu bojone iki jenjak kali lah. Lah kon yumu. Lah iya di mana mes Yumu itu? kuwi omahe trompo mbok munah lho. Ya. Mbok munah ke trompo bangil. Ngerti ya? Apa gondeng kok ae kok. Lah iya. Iki bojoku lho nyelukno kono. Oh iya. Pernah nyeluk. Dadi kon diuruki. Iya. Nek nyeluk bojone ya pas yuk ngono lho. Lho, yu ngono. Aku biasanya nyeluk emak. Emak. Yo. Ya, iki banyaknya nek cacil wis mau emak apa dhewe gak ngono. Emak. Piok. Iki pancene gak mesti nek ngurui kok gak mesti. Saiki dikandani yuk ya. Iya. Pengenane enggak? Cek makmu tak tukang gelang ngono. Mak ayo, mak. Iya. Saiki yuk. Lah nek aku nyeluk emak iku pantes bojoku. Soale bojone, Dik. Lah nek kon nyeluk emak lho, ya apa? Apa aku kan Mas Eman? Apa mak Yatmani? Ayo. Apa mak Yatmani? Oh. Ada, rek kira. Nah, mulane iki lho maksudku iki. Iya, iya. Aku lak nduk krentek, nduk karep aku iki. Karepku iki mang api-api maneh. Warek iki masalah. Warek iku meneng. Arek umur piro? Arek. Umur piro? Lho, umur 21. Lah umurku 20. Tapi lah banding ta mbek aku. Umur pas maneh umur 20 rabi oleh Iya, perawan. ngerti. Arek iku ngerti, arek iku. Arek Kok iku sampe gak gelem arek nom-nom. Oh, iya. Milih pas mantu. Iya. Lah pas bapak gak dipilih? Kamu bojone. Lho, kamu bojone yo, takno. Pernah tau kayak apa? Lho, jaluk ranjang tempat tidur kompi tak tukokno. Keranjang. Keranjang goblok. Ora. Oh, ranjang itu tempat tidur lho, Tempat tidur ya ranjang barang, wah. Ah, basa Indonesia lak ngono. Oh, Indonesia. Tukono tempat tidur. Tidur kompi tak tukokno. Meja kursi tak tukokno. Iya. Tapi gelem nrimo, Dek. Lho nerimo. Loh, anak cinta rek wedok iki. Cinta lho. Tapi tuh no tempat tidur sak sakure. Apa sakur? Ndukure tempat tidur iki lho. Sakur-sakur. Sakur nak mulai nang ngene Jombang. Sakur. Ndukure tempat tidur iki sempuk iki lho. Sakur semelok cempaka putih kok. Ah, kon niku kasur. Oh iya. Oh, kasur sakur. Oh, dolir liya munah. Iya, kasur. Kasur. Lho Iya, sing kari iki lho. Ya ngomong-ngomong ambek aku njaluk ali-ali. Wah. Wah, iki kakean. Iki pero. Wareng ini. Oh, perot. Perot. Mas. Peok. Lho. Perot iku apa? Iki lho repot. Oh, repot coba. Bas ini lho warang ini. Iya. Kok nek njaluk dia aja lali. Nggonku ali mek siji ngono. Iya. Nek ali ku loro. Lali bledek kampungku. Kon ali mek siji, ali-ali lak umume Cincin. yo cincin bahasa Indonesia lah. Alah. Yo ali-ali ngono. Iya, ali-ali wis. Ya gede-gede ini 5 gram atau 10 gram. Iki gelem Lah, kecubung. oh pakik iki takno. Lah aku bingung kan. Waduh. Ya apa usaha duit apa carane iki? Aduh gawat. Waduh. Oh niku nyilikno atine kancane. Gawat. Mau gak istilah sing enggak kon iki kan? Kira-kira butuh piro, Pas? Butuh piro kaya lali? Ya siji tok ae ali mau sampe Enggak loro. duwe. Duwe kira-kira 10 gram saiki ndelok regane. Saiki sak gram 110. Lah iya, kurang lebih 100 kena ae. Ngono lho. Tapi arek wedok iku kon tukok lali mesti gelem ya. Ya mesti. Sapa sih arane? Arane Samrame. Siapa? Oh, wis aku. Iya. Wis, Sapa sih? Coba. boten kru. Ah, kon niku cenon kok yang niku. Kan. Wadah kon. Lho iya. Lah iya. Apa? Apa? Ada kan niku nek arek. Ayo apa? Aja kon kandang kok ada. Jenenge lucu ya? Iya. Sopo cerai kamu tadi. Ada ya apa? Aku ra jenenge. Lupai mana? Ada dah jenenge tekek. Di mana jenenge? Jenenge Jipa. Wah, kon niku kopeng tak kecer kon niku. Iku mau. Ya apa lo, Bas? Kan kok kebimbang arek iku lho. Sopo jenenge? Aku karo. Oh, dublek karo kan takno. Sebanter ta? Kupinge sailir gak krungu bedek. Nek ngomongi irung jangka dhisik jelas ngene lho. Dicundang sik ngono. Wong bisiki bengung. Jenenge ya. Kastini. Oh, arek iku tau kasti ngono. Wah, Wah, ora. Kenal iku kan. lho jenenge Kastini. Oh, kasti ini.
Kastini. Arekku meneng lulusan teko SMA. Masa Iya, kene wong tuane kurang mampu, gak iso kuliah dekne. Nang omah, kerajinan tangan bordil. Bordil. Bordil apa? Lho, bordil apa gegermu? Bordil. Jahit-jahit lho, jahit-jahit. Oh, jahit. Terus arekku nek metu tuku jamu nang kupang, metu aku tak kei. Apa anu ya, Bas? Engko jangan-jangan kok isih ponakne Kastamin. Lha opo? Duduk. Nek aku nang pasar kembang tak kei 10.000. Konane gak sampe niku ekuan. Saiki ngene ya, pengen supaya cinta ambek Kastini iki. Iya. Aduh endi saiki aku tak bojo peno tak warah, tak kon lamar ngono ae. Kon gendeng takon niku. Tepat iku Tepat batumu sempal ngono ah. Ya emak iku diwarah. Emak lah apa kon marah? Dijak lamar. Oh, kon karo watehe mammu kon niku. Oh, ya bojoku nek muring-muring sanggon-gon aku turu tau diseret sarung disesuk adano. Kon gendeng takon niku. Peno gak ngerti peno kelemahane peno iku. Ya apa kelemahane? Soale emak iki ya, natik mbujuk-mbujuk ngene tambah murang-muring. Nek terang-terangan, Mak, aku lebih maneh lamar gelem. Oh, gak gelem tak wayu gak gelem ngampur rek. Yo. Diakal, emel aku. Tak akal. Ayo usahno ya apa. Wis tak akal duit ngono ya apa. pasrah aku meneh kan. Pokoke ngene lho kan. Wis tak Oh iya. oleh ya. Ya wis. Ya, Iya. Ayo. Ayo kok siji aku mlaku nek gang kono kan apa-apa bareng mlebu gang iki kok ditabuhi. Arek-arek ini lho mari kumat penyakit lawas kumat ngene. Pirang-pirang wulan prei ini boleh. Wong lek kurang hiburan wis tuwek. Hiburan iku akeh, ya nonton bioskop, ya rengeng-rengeng, ya pacaran. Nah, iki aku ngalih wis pacaran iki. Wis, lu temenan iki. Cuma yo pasrah apa jare wedoke. Lah aku bondo apa nyambut gawe rok-rok asem. Iki kena pengaruh arek sing kari aku. Waduh. Ngentekno sembarang sepatu situk mlaku sampe entek. Ya apa gak tau gelem numpak re. Senengane sapa larane. Nang kuwatir aku pacaran sapa kono susu meneh nduk kono aku. Cuma sing penting usaha. Pancen wong pacaran seneng nggo sepi-sepian. Temenan. Serius temen iki. Kok mana nek tretek durung dadi ngono waduh. Masih kebiyokan buk wis gak kerasa ya. Sik enake lek wis kawin aku tak ndalang ae. Oh iya. Cuma yo saingan ambek ebes iki kok. Cuma kalah suara aku. Tapi lek Toto apa ya jenenge? Ngomong iki lho Toto apa ya? Ngawur ae ora wong Mojosari. Lah biyen aku nek kono iki. Lha iki. Wah arek koyo Halo, arek koyo Lydia. Kayak apa? Lydia apa? Sampeyan uga teteh ya ngomong. Lah iya ya apa? Wadah kene. Iki sampeyan janan ndi aku iki. Mbak. Kene kuali sing ngajaki kono, aku iki nurut kono lho. Kok iso dhek sing ngenteni kok aku sing ngajak lho. Iya cuma sing bondo lak kono ta. Ya apa sih kok malah
malah dibosno nang aku. Gak aku ndi sing ono, aku lak pasrah. Aku gelem kok cakup cuma ya tanggung jawabmu ngono lho. Biyen sampean niku masrah tok gak tau ngraji. Kon gending-gendingen no iso didik-didik. Hah? Gending-gending iso didik-didik. Blakral apa aku belajar gendeng-gendeng iku. Mosok koyo jasmani ngono gak iso kene. Lain-lain, Mas. Saiki aku nang dangdut dung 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 dut. Oh penyanyi kon? Iya sih. Oh sing tau durak-urak wong. Gak, iku lak belajar biyen. Gampang kok sing ngetepung aku. Ya. Hah? Sing Iso ketepung. ta sampeyan ku nantang. Ku jidore gawon, ya. Ngawur. Marno golek bedes ya. Kayak iki acara nang aku gak pesta lho, Mas. Lho kon pesta. Lah pesta kok endi wong karo pesta iki? Lah nandi lah aku lah bingung ta. Ngene urunan bancaan ya. Urunan bancaan. Pesta wong loro tok. Ya karo no. main rek. Lah wong akeh-akeh mareng kok salah siji kena pengaruh. Aku ki kadang-kadang kena pengaruh wong. Lho ngono ya durung-durung ngono. Enggak. Wong apa? Ya wong kanca dhewe, gak sampe nang njaba kok. Aja ngono gak enak aku rek Kok ngaruh-ngaruhan iku. dikai panjer titik wis katut aku. Saiki obyek apa sih sampean niku? Ngene wis gampang pokoke obyek lek wis kawin ae. Lho. Iki ya apa? Kok ngale ngono? Ranjangmu teko wong iku durung kok dol. Ranjange ndi? Sing dikek jare wong iku kon ngomong dikek Oh, sing ndok omah iku ta. Ya pancet tak tompon iringan iku dikek sapa sih? Halah iku lho, sapa jenenge R. R. R ono R ning ngarepe. Jenenge dikenalno R Basman. Ngono e. Oh, ngarepe Robi iku mesti. Rabi yo. Robi. Lah gak tau dijelasno kok. Iku karepmu ta karepe wong iku. Lah apa aku gak tau njaluk kok Mas, dikekeki dhewe sembarang masih pakaian. Yes. Iki nyanggupi aku cincin padahal aku gak njaluk lho. Wis trimo nang kok mrene ya. Lho ya apa sih? Lho ya trimo kok kene sing nampani ngono lho ya. Lah aku lak penyalur aku. Gak enak rek iku rek. Tapi kon gak cinta sih? Hah? Gak lah apa aku gendeng aja cinta wong ngono. Lek gak cinta ojo dirodok tukone wong iku. Titipno nggonku wae. Nah. Engko tak cete, ya. Ngawur. Barang si anyar kok dicet, masih duwike sik pancet nduk lemari tak tumpuk ae. Ojo lek kon gak cinta gak usah kok trimo. Sebab iku kok marahi wong kedanan iku repot. Oh iya ya, ngarep bales budi. Lah koyo aku iki kedanan ping pira mbak awakmu lak repot. Sampeyan masih gak kedanan ya ngentil nang aku kok. Nah, ora sing dhisik kok tukono sego ya. Marno kok andokno nduk iko. Nendi pojokan Sing iki. sampe saiki durung kebayar iki. Aja ngono rek sini-sini ae ah. Iki omong-omongan sing nganggo bahasa ngono sih kepingin aku. Bahasa apa? Perancis. Sing apik-apik lho. Bahasa apa lho? Yo apa sih roman sing kirane koyo arek-arek lho. Ya nonton dhisik isone roman. Nonton film sik ya. Duwe sampean ngajak iku. Lah ya apa jaremu ngono lho. Wah dibalekno nang aku man lak mendal iku jenenge. Wis ngene, perkara wong iku lek kon gak cinta, ya apa isane wong iku gak nang awakmu gak nyesek terus. Lek nyesek terus aku lak repot aku Aku iki. iki ya angel Mas, jenenge wong wedok ya. Mosok jenenge tamu tak usir. Aku iki gak oleh bapak kasar-kasar. Iya, ya dak muin lah. Gak mungkin. Apa? Ngomong pisan keliru sampean. Ya gak mungkin lho, gak mungkin. iya. Ya Ramatama masih gak seneng ya sing Aja sampe ketoro. sing halus. Ya dilus ae dilus. Dilus siapa aja? Kemarin di pelamir, ya. Sampe cendelo ta. Dilus iku cara nolak sing enak. Masih iya. masih kepethuk aku wong iku aku ya dok gak ero. Iya masih aku kepethuk ngono ya aku wis Iya. sapa wis mesem ngono. Iya. Lega dek. Iya. Aku mesem ngono wis juwing-lak nang botange geblak barang. Wah, iku duwe penyakit ayan wong iku. Masa sih? Golek kepergo aku mlaku-mlaku bare awakmu ya. Iya. Aku waran borumu. Masa? Iya, Percaya ta? Aku percaya. Soalnya awakmu lak karo aku lak gak imbang lah. Iya, lak. Iya. Lak sik apik aku ah. Lho. Gak enake. Walik sampean niku. Soalnya teko pakaian lek wis aku macak. Oh, Macak apa? jomplang iki. Apane jomplang? Ya kon nisor aku dhuwur, termasuk tingkat aku ngono lho. Delok potongan. Tingkat aku iku modele lak kaya wong sugih awak dhewe. Iya. Kaya wong sugih. Iya, imbang lek ambek awakmu. Masa? Iya, cuma lek karangmu kok dol ya iso imbang iki. Lah sing tak sugih apa lek kate iku. Ngawur ae iku warisan kok didol. Wis lek pancen kok cinta karo aku, ayo saiki digolekno. Golek napa? Wong tuwek. Iya. Wong tuwek. Ndok Iya. ndi wong tuwek iku? Ya sanane engko lek ana nang kali duyuk diparani ya. Dijerungkakno pisan. Wong tuwek ngono sampean iku. Wong sing pinter risane kono gak eling bare awakmu ngono lho. Wong pinter. Nggonku ana wong pinter. Pinter apa? Pinter mbujuki. Ngasur ae. Wah. Pinter mbojok kok ditukno. Wis ayo njaluk tulung nang kanca dhewe. Disyaratno ngono ta? Iya, iki ana hansip. Lah hansip kok jali tolong sih. Lho, iku anu garu-garu. Ya dadi hansip. Oh
Oh iso. Yo pinter ngono-ngono iku arek cilik nangis winginane ditekani Terus. tambah kenceng arek. Alah step iku malian. Lho, halo selamat siang, Pak. Selamat siang. Di Kok rumah. saiki nyeluk aku, Pak. Lho kan mati pakaiane ta, Lah Cak. aku celuk pagi kapan problemmu iki? Lho gak ngono. Dihormati kok gak gelem sih. Dulu kan teman, Lho, saya iya. kan dinas. Dinas. Sebagai Bapak Hansip menghormati ta, Lho, Pak. kewajiban kon menghormati aku ya. Ya, Nes, Cuma kon iku aja ngene, Rek. Apa sih? Sisiran iku ndelok tempate. Oh salah jalur. Oh, salah jalur padahal kendaraan ae. Salah apa? Tempat iki kurang, waduh, mbok ya aja semata-mata. Golok ngering sepi-sepi. Oh jangan dikekno nggon Mas. Tumon kono ono Hansip melindungi wong sisiran iki. Lah ya nang. Oh, tak kentes kon ku. Kon niku dituturi tenang, kon dituturi. Aduh apa sampe iki ya? Rungokno ta omong aku iki. Nek sisiran iku aja nek pager-pager ngene iki. Tak sangkano pager iki mang entek dipangan wedhus luntase. Tibake peretes kon gawe sisiran. Ngene lho, Cak. Wong ngomong ngene iki lak gak krasa ta. Dadi ngremet. Sesuk pedes ngono lho, ya. Mangane kok. Tapi kebacut, ya nek aku sih mengetahui gak apa-apa kon tak amanno ya. Lah kon iki nek kepethuk wong kampung, waduh, malah sini. Jaga isine. Iki lali lek pakaian dinas lho. Apa aku kurang rapi dah? Lah eling sih nduk panggung biyen ta. Mas rame-rame, Mas aku bekas wong seniman. Iya. Kan gak apa-apa. Gak apa-apa, Kan gak ada apa-apa. tingkatannya, modern ke Hansip. Iya. Bila perlu ana kanca salah tak permak. Lho lah wis ta. Oh ya aja ngono ya melalui jalan sing bener. Aku ya gak goblok loh, aku nek kalau perintah toko komandan gak gelem. Mulane sing penting jangan menakuk-nakuki. Ya. Oh, bukan tempatnya. Sekarang ini Hansip pelindung rakyat. Dinas nanti. Dinasku? Iya. Libanon. Adoy. Iki lho jalan Libanon. Pakaian ngene iki ya oleh bagian ta. Loh, enggak ngredit. Ngomong ya bagian Kalau bagian iki. teko atasan. Tahu nang lawang? Tahu. Lah ngeter adekmu ya? Lho kamu tahu dinas nduk lawang? Lho ya gak tahu ya iku. Apa iki wilayah Surabaya kene tok. Surabaya. Sampeyan pakan dinas lho, Nok. Apa? Sepatune tin lho. Iya, kan taline. Iya. Tapi kan iki apa iki gak apa-apa. Ya, Ya, ya termasuk jengkel. Kadang aku nggih sepatu putih lah. Seragam putih. Nek olahraga iku sepatu putih ya. Oh, patu putih ya. Iya. Melayu ya. Yo gak jungkel. Lho gak ono artine gelek lari-lari. Yo iya, itu kan apa kesehatan jasmani. Waduh. Nah, jasmani iki tanpa Sekarang jasmani. iya, Oh, berlatih. berlatih terus Renang, iku. sampe renang iso. Renang. Iso renang tapi kelelep. Wah, aku gede gini tadi. Ya segala anu dilatih tin. Kon suwe sisiran hari iki. Gak, sik tas. Hah? Sik baru saja. Waduh lho, kon niku sing hati-hati. Padahal arek iki cilik kok tasir lho. Baru saiki wis ketok ngene tak kon tenggak lho. Kok Ayo niku? cok ngono sih. Siapa jenenge, Dik? Lho lali. Siapa? Bareng kecil ditut. Lho wis lalu biyen cilik saiki gede. Saiki ta. Ri, lereno dadi Hansip, Ri. Lereno. Kon niku komandanku tang lerene aku. Kum Ya. jare melindungi wong sing gak kena-kena malah ana wong sisiran kate dipek. Kon nglereni wong ngadudara gak iso nglereni aku. Ngawur, ya gak ono ya, aku nglereni Hansip. Iya, gak wajibmu lho. Iya. Ya, aku saiki gak iso susu rek. Nanti. Kate Nah, tugas. tugas aku. Numpak apa, Ring? Numpak apa? Biasanya perahu. Lapa Hansip mau perahu? Mbak aku numpak gas, mbak aku numpak perahu tuh udah urusanmu loh. Lho gak ngono. Bila mana perlu aku melaku. Tapi bentin aku rutin. Apa? Bobol nduk sawah aku. Mbung ngetan ae. Nek Indonesia rek gedang ngantuk. Iku lah aku ikut tak obrak-obrak wong main-main iku ta. Lho iya. Bener ya, Wak. Bener. Iya. Menjaga keamanan kampung ya. Ya, Lek. Bila mana ana wedhus tarung celun aku rek. Sampe pedes barang. Ojo ngono ta kon niku. Wah. Wis gampang lah anu dolen. Iya. Tapi aja pakan dinas, pakan preman ae. Apa sih? Arek kono lambek ngene iki wedi. Oh. Arek anakku lho wedi. Dadi nek kono pakaian dinas ini wedi ya. Iya. Bisa biasa rono aku. Ya omah ndi sih? Gak ndek omah. Kon ki ngomong apa? kok niku Jarene ngomong kok apa? kalah mbekan sih. Kan gak duwe 15. Durung. Lho padahal aku takon. Aku. Sama ngomong anak sama ndek bojo ta ayo. Durung. Lah kok ngomong anak. Meneng. Aku tak mbejuki Hansip. Gak iki perkara omah tak terusno. Kon gak duwe omah ta? Ya duwe cilik, Cak. Sungkan lah aku didulin kanca. Rek, masih cilik nomah dhewe gak apa-apa. Mosok kalah mbek Hansip. Masih duwe. Lho, aku gak duwe jangan nuntut nggonmu lho. Iku ambulan jenenge. Wak. Gak Aku omah dhewe turu nang asrama rek. Asrama.
Asrama pinggir ndi sih? Tak dilihat. Iki lho markase. Markase. Gak omamu nduk Kupang kok rahasiakno. Wedile aku rono, wedile aku ngedu ngono ta. Iku entek iku tak segelno pisan. Sampai ketemu, Cak. Iya. Ya. Saiki aku jange dinas. Ya, sing disiplin, ya. Wis ya? Ya, Saiki hansip tak budal. Jogo. Lho, iki kate nyelentik barang iki. Lho, Lah apa nek glundur barang. logate hansip ngene ta. Oh, eling sik nduk panggung iku biyen. Lho, Eling sik nduk awak panggung. dhewe ngelak warung budal kok. Apa? Wis sekon riwu tak kena siap ngene. Lah iki apa? Ya, kamu siap ya? Siap, hormat. Hansip budal jogo. Tambah kecere saiki. Legone sok galeyer. Eren tadi. Arek aku dadi hansip tak gendeng arek. Wah, ndak aku di dhewe aku nanti. Rasaku lek ndelok pakaiane dadi dhewe. Ya saking kepingin ngono lho Lah mestine. gak praktis blas ngono. Ya gak tau tumon pakaian dene sik iki kok aku. Lah ya ndelok berangkate jrueng gak tak mlakune kelulun. Mek ngomongi tok iku rasane. Rasaku yo gak diangkat arekku. Saya bantu. Mek meden-medene awake dhewe ya. Wis gak ngurus hansip wis. Ayo sing perlu nyaratno iki, Mang. Saiki ta? Iya, yuk. Ayo. Wis kira. Wis. Wis, kocone tak gawa. Hah? Kaca. Kaca apa maneh? Lho, jare kayak brai. Kadel lah wong. Pas meneh dikek kaca tambah wedi dhewe kok wonge. Oh iya ya. Pesane kok nek kapan ngocono nggone kali ae lah wis. Lah iya. Iya, Pak. Ndi ya? Ngono ki diatur ya apa iki? Wis tak nurut to, Pak. Pokoke berhasil ya. Salah. Sampe gak berhasil, silono. Wah. Ciloko. Ya wis pokoke oleh dhuwit ngono. Oleh duit ya? Dangan. Iya, kenapa nang? Irunge coplon sik, irunge coplon sik. Kowe lu dicopot iki kok Pak. Wah kendek, cok irung kok dicopot. Kok dicopot. Nek iso rata wedake. Ya irungnya aja dicoplok, ya disungsang ndukur ngene iki. Dicengkar. Oh, kok subali ngono. Kon dicengkar. Sing wedake cekelen ngene lho. Aja wedak lho. Apa? Lho, lek wedak lak lontur. Aku nggawa cet kok. Wis. Oh, cet ae. Udan gak lontur. Sik aja dicat tak main ini dhisik. Iya. Kok salah lawang ati beni. Cek rata pas ngono iku. Iki ya apa sih? Karepmu ki apa sih karepmu? Karepmu ki apa? Awakmu kok nek wis tak pakei Iya, iya. nggone kene iki. Iya. Awakmu tak dadene iku lho apa? Apa rek dukun prewangan iki. Oh, kesurupan iku. Iya. Ya, lek ana wong njalukno rene. Lah nduk jero kene, gua kene. Iya. Penang kok mlebu grombol kono lho. Mlebu kono. Iya, blang Iya. ngene kono. Yo petenge ngono iku. Iya, iku lho. Rek aku gak mani rek. Kok padha cilik gak mani. Gak mani rek aku rek. Salani. Peteng ora gak mani rek. Kala bare siyek ngono. Oh, kalau sih yas. Pecing yas. Gua pecing yas aku gak wani aco. Peteng gone Sing kon medeni apa? aku mlebu bleng. Iya. Terus mlebu lak longgo sini. Iya longgo. Wis ula entong metu. Lah iki apa mbek ulah entuk? Lho dicocok bumbune aku. Ya ulah entuk cepet dicakot. Iya. Ya dicakot cetil mati dicakot ulah yo cetil wis. Ngono ya? Iya. Cetil wis. Wis. Aku kaku. Termanen Ngawur, atas ah. sing entek ya. Iya, ya. Ya sembur-semburane sik kuwi semburane rong peno sian. Iya. Iki trek duit di kau trek duit di sembur-semburan iki. Wah ya sing utik. Ngomong sate kok koyo makne omong arek. Persis makne yo ngomong ngene. Lho apa tik? Aduh. Sik praya tik kok tik sik praya tik. Ngono makne persis makne. Ayo mulan trompo tik. Ila grombol sik ya. Grombol. Bleng. Bleng. Lah engko peno sikil peno tak tali titik. Hah? Lho perlu deh. Sebab nek peno tak bengok gak kira gak kira tadi tak sentek metu wae meneng ngono. Oh, kesak gak kru-kru rek. Yo kru ora gak dublek rek. Cetil dis. Iya lah. Lah kok kecet to ae. Kok iku Lek lak ketelinger kok. wah, kok kecet-kecet
ngerti busek apa nek busek iku? Kok kuwatir busek. Lah ya apa carane busek? Kayak bensin. Tutu dikorek. Wis ta Bas, wis lengkap iki Bas. Delon iki lengkap kabeh iki. Iya, iya, Delon iki kotak iku apa meneh iku? Apa ae? Maini sembarang lengkap iki. Kok gaya alis iku aspal ae gak iso ilang. Hah? Aspal. Wah, kayak kurang Slender api. lewat kene slender. Kurang api. Oh, Nek ngawur aspal iki ae. ya disret ngene ilang Ilang. kanan. Iya. Sik gak iso ilang. Kawat ya apa dinyesno ngene. Oh iya ya, lali aku. Iya iso buntal. Iso buntal. Atuk. Oh, Dek, ngrungokno makmu gak pantes, Dek. Ngomong makan karuan Ayo, kuwi. anu, rambut. Dekat. Dadak mesti mendukur, taleni. Oh, iya. Taleni ngene. Iya ya. Oh, talen iya. Ndukur ndukur ana kram kan niku ndukur Taleni. lah. Iya. Tok, Taleni. aku luntru ngono. Wah, kuwi. Kok ngawur Ini ae, kan Wak. diganti iki lho, brewok-brewokan iki lho. Oh, ganti rupa ya. Iya. Oh. Temenan ae. Iya, iya, iya. Jenggot-jenggotan. Nah, janggut-janggutan iki. Lho, Rek. Wah, Ah, piye? kene. Ya. Kayak piye, Rek? Ya ya. Kayak singo. Iki kayak seo. Kayak seo. Hah? Sio kok sio. Kon ngomong gak terang ngono kram? Iya, kayak seo. Siung kok seo. Siung-siungan. Iya. Kayu ae kayu. Alah apa sih? Apa? Irungnya teko kados kok siung kok. Iya, iya. Sing gak harus anu siung bisa niki ya. Kan niku. Iki gak ada duwe rupane kene. Suarane. Suara Suara cilik. iso. Suara cilik. Suara Iya, cilik. saya suarane. Momo peno tak jeneng napa? Nyelosi ngono. Nang losi ya. Iya. Oh. Nek tak nyelok Nyelosi terus siapa ya apa capai? Kok gayaran aja ngontek. Masa apa lah ngono? Waduh, kurang gede, kurang antep. Lah Mesti lho kan. Siapa yang kan? Nyelosi. Nih, Rasa apa? sing ngerodo antep. Iya, iya. Jeneng ngene. Iya. Mbah Tai. Oh, Mbak Tai. Tai. Oh. Ya ada teko ketidak nyambut tai. Teko katon kayak tai mulian. Kan iya apa sih? Tai ku becak omahku tak no. Ya apa enak. Nyelosi. Ya, ya, Benar benar. kamu nyelosi Ya. sama medal. Terus ngomong pernah ya apa? Suarane. Terus. Nyelosi. Apa nak? Nyai ku wedok. Oh, wetok ya. Nyai ku wedok. Suara lanang iki. Suara wetok ya? Iya. Ya. Nyelosi. Apa nak? Apa? Kurang cilik. Pak. Ya, Pak yo. Nyelosi. Panu suarane. Oh, kurang cilik. Mana cilik? Cilik mana? Ambles. Wah, ambles ini keluar. Nyelosi. Ana apa nak? Ana apa? Ya mana? Ya. Nyelosi. Ana apa nak? Ana apa? Sampean tepang satu kah? Iku udah bojoku. Gendeng kan. Terus ana Valentina. Wah, tano arek kok. Ya wis, iso. Bisa mbah. Lebu. Bleng. Kran, sing temen, menjiwai kran. Menjiwai. Suarane rek, mlebu krosak-krosak. Iku soalnya wite kagum wite. Kayak ayam ngablu. Mlebu ngene boyok-boyok. Sono wong. Oh, monggo. Aduh, monggo. Sing lintang. Oh, monggo. Liwat dok. Oh, Sampeyan lintang. nang tengah dalan niku enten grumbul-grumbul lan apa jan kajenge Niki- berbuat Allah ta? Duh. Sampeyan iki pun curiga ta? Dek pun rame-rame, Dek. Enten apa? Oh, sampean meneng mau bener. Tekon. Kunci sampeyan loro ndu ta? Boten. Enten apa? Boten asal rame. Dek nak ganti juru kunci. Loh, kula. Kunci napa? Kunci rahasia. Oh, iku ceritane lodrok iku. Juru nanti juru kunci niku kuburan kadang-kadang. Lho, niki juru Iya, kunci. niki ana. Anu. Sampeyan dari kurung. Enten apa? Lho, pun rame-rame ke. Mriki lek enten iki dukun tiban. Wingi ketiban genteng. Pasane iki benjut napa mboten? Dukun tiban iku dukun tapi mbet person spiro. dadak. Oh, teko dadak. Ada. Niku Wingi lautan sih. Sama-sama. Wingi. wingi kula tilem bener. Wah, Ya apa? ketilemen sampean. Wingi udan deres ya. Udan deres, nggih. Terus enen tir ngoten ya. Ah, ini kok gelas logor. Apa kok til kon? Bledek ku kan ngene til. Lah ya. Wedrer Lah, lho. dor kursak-kursak. Ah. Terbuk. Terbuk. Kuwi erong logor. Sampeyan ten mriki niku latihan apa ampun jaga Mboten. Kula niki ngeten lho. Iya, ya napa? Kula kajenge pados tiang pinter. Waduh, Oh. Coba wong sing ngerti, nggih. Cocok. Ngerti batang-batang, Oh. nyoba-nyoba, dikon kok guya-guyu ngerti sih apa sih? terus ngerti Batang-batang ora apa kon? Batang lho. Sebatang iku wis siji. Ayo. Batang bade goblok. Bade-bade, terus Nggih. wetone tiang, lewate tiang ngoten niku. Nggih. Pundi enten? Sembarang ngerti. Sembarang. Pemriki mawon. Dikaya wong Sing- suwidak mlebu mriki. Pingenan ini. Terus lek golek-golek utang-utangan sing gampang. Nek utang teng iki, nek utang. Gen kula. Oh sampean ahli. Nggih kula nggih kledol.
apa sampean? Masalah pacaran. Lah pokoknya mriki ini sembarang kalir. Yang tuh gawe yo Pokok syaratnya tamu apa? Syaratnya kakang. apa? Syaratnya mesti jaliane. Nek liyane kan beto. Napa kembang? Kembang. Nih Oh, mboten nih. Napa? ringan. Ringan. Beton apa? Beto bongkotan sak truk ngoten mawon. Botan. Terus salah pundi? Mriku ngen banyu urip ra kena. Tekek pinggir kali mriku. Oh, didol eceran. Kok njalukno bongkok. Cek sejing lho krek kon iki apa sih kan. Pun syaratnya bongkotan gampang pokoknya Nggih, niki. nggih. Kari tak mboten apa. Mboten apa? Terus niki saged jawab diri teng tiyang. Saged. Mbah sinten jeneng? Mbah Nyai Losi. Nyelo sih. Nyai Losi. Nggih. Kapure medal. Kula celuk ya, sen meneng-meneng penambakan. Ngeleng teng. Kok ngeleng sampean niku. Pedane orong-orong mawon. Ngeleng. Ini gerombol nih. Boten gerombol. Nggih, sampeyan Mas ya. Sampeyan. Aku nyeluk ya. Iya, Jel. Nyai Losi. Kok nang ora ngruwak mawon boten. Boten lho, meneng-meneng. Apa nak? Waduh nak aku toko cengking. Napa, Mbak? Nggih, nggih. Napa, Mbak? Dinto. Toko cengking. Nggih, Mbah. Sepunten nih, Mbah nggih. Iki anak putu nenten perlu, Mbah. Oh, tapi kan ini orang melu. Kayak apa nak? Perlu, Mbah. Iya. Nggih. Niki enten butuh sampean. Ngerti ya? Nami sampean sinten, Dik? Kula Kartolo. Oh, niki Dik Kartami niki ngeten. Lho, Pokoknya Kartolo. Siapa sih jenenge? Kartolo. Oh, Karlonto. Siapa jenenge nak? Sampe ruwaken sik ta, Apa Mbah. jenenge? Kartolo. Oh, Katrol. Lah siapa? Mas. Enak. Niki kula bantingin. Niki biyen nono menelata. Iyalah. Niki saged saestu ta niki. Dek, Dek. Nah, Suara cilik om ringis saya. Ngomong niki dhewe, ngeten Nyai. Iya, nak, iya. Sampean ngomong napa karep Nah, sampean? karep sampean ngomong. Sampeyan Nyai. Ngomong, tarung ngono. Nyun sewu. Dengarkan. Nyun sewu nyamuda. Aku Nyai Losi. diceluk banyo. Apa, Dek? Keliru Dek sampean niku. Iya, Kak. Muda. Oh nyelosi. Nggih Nyai Losi. Nyelosi. Muda san wong Banjar. Dek. Ya apa sih, Rek? Aduh. Dek, aku jane bener-bener Dek, kok, Dek. Ya. Nyelosi. Ada apa, Kula nak? enten perlune Nyai. Oh iya, ya perlu apa sih, nak? Sampeyan tepang kali Nyai loro kidul. Enggak. Kenal. Ya kenal Dek, kok kenal. Niki kok enten sing nyetrum nggih. Iya, nak. WC nih WC. Oh, WC. Kadang-kadang rono aku mendayo. Nggih, sunane rada gede kuwi. Iya, nak. Niki ngeten Nyai. Ya apa sih? Kula lak enggak ada sirsiran. Oh, terus apa? Lah karep kula nang supaya sirsiran kula dadi bojo. Iya. Lah niki enten sing ngalang-alangi Nyai. Loh, tadi iku ono sing ngrintangi. Nggih enten sing ngrintangi. Siapa itu, nak? Siapa itu? Bahasa Indonesia. Boten napa tenang mawon. Oh siapa? Niki sing nyusupi tiang Lek bahasa Indonesia kudu bahasa Indonesia. Iya, siapa itu, nak? Anu Nyai. Lek niki bahasa Indonesia Nyai apa? Nyai nggih anu. Nyau. Anu, nggih Nyai. Jauh. Anu. Iki lak kanjingan. Oh, namanya yang menghalang-halangi Siapa namanya namanya, nak? pacar saya itu namanya Kastini. Kastini Nyai. Iya. Kastini. Kastini Nyai. Oh, namanya Kastini. Pacarnya ya. Itu pacarmu, tak? Iya Nyai. Aduh, matri aku. Matri aku. Matri. Mati kok matri. Iya. Mati. Saya gemeter gopo. Kenapa naik? Nek suara cilik ngene iki sing njenengan iki surip. Kenapa Nyai? Tadi iku pacarmu, nak. Nggih lah sing ngalang-alang ini ku namine wong tuwa. Siapa jenenge? Basman. Oh, tadi pacarmu Kastini. Ono sing rintangi. Nggih. Jenenge sapa? Basman. Aduh, matri pindu aku. Lah apa? Matri pindu aku. Kula beto mriki. Eh, Lare ini kula beto mriki. ya kawan rela. Nggih Dek, ambil berikan. Lebih aman. Aduh, keliru akalku, Dek. Apa? Aduh, Oleh duit kok. Aduh, Oleh duit lho. oleh duit tegolmu anjlok. Tenang. Jangan tolo. Nah, makan. Iya. Iki lho ngomong. Dek, sampean Oh, nggih. sini sampean. Nggih, Mas. Kula Kastini. Oh nggih, sampean ngomong terang-terang kalinya. Sing diarek, Dek. Niki. Ya iki, Dek. Nggih. Dek, ayo sontek, Dek. Bang kok Nyai kenapa? Bu aku kok bingung. Tadi ya. Nggih niki. Kondo kon niatmu kepin pedhot iki kondo. Niatmu apa, nak, niatmu? Ngeten lho Nyai nggih. Iya, iya. Kula nyuwun tolong. Iya, nak, ya. Enten tiyang sing seneng kali kula ta. Jenenge niku Basman. Wah, Lah kula iku. mboten gedhoga kali tiyang niku kok. Kon gak seneng, nak? Nggih, wis tuwek kok pencilaan. Aduh. Matri dan telu. Sabar. Sabar kaya makan iku. Makan iku. Kok gak ketunggu-ketunggu kok sabar.
Sampeyan dicintai sinten? Basman. Basman. Sembarang niku dikekaken kula. Lah kula mboten cinta kok. Modele kaya wong gendeng ngoten. Gendeng ya. Nggih. Sampeyan mboten cinta napa-napa disukani? Nggih. Wah pancene gendeng iki. Nggih. Sakran. Kenapa, Mbak? Kenapa, Mbak? Bangus. Bagus kok. Ya apa sih kran kok kayak mari kono. Loh, waduh gale duwe. Sabar. Sabar mawon, Mbak. Sakniki syaratnya itu apa, Mbak? Nah, Bahasa Indonesia. iki ngene nak ya. Oh, kantean bahasa Indonesia iki. Oh, masih banyak. Masih. Oh, aku teko bangsa Mion kok. Si akeh. Nek pancen kon kepingin duwe bojo bareng Kastini, syaratnya gampang. Napa, Mbak? Kemantenan sadurunge 5 dina kon turu tengah embong nak ya. Sing turu sinten? Iya, Bong Rame. Atau turu tengah embong. Gak klambi icen nak. Lah lek enten motor. Bapak masih dipelihara sebenarnya ora. Bapak nak. Ya napa? Aduh, Nyai, aduh bingung. Nyai. Apa? Niku lak namanya bunuh diri, Nyai. Lu gak syarat. Nek Kartolo mati ya. Aduh, iku ketekku. Aduh, rek ya apa? Ya apa? Sampeyan niku kok mumet mawon sih Nyai. Bingung. Sing pun digedhek sampean gedhek. Iku lho, aku lho bingung. Aku iki. Oh, dadi lek boleh numpak gedek ngoten ta? Gedhek. Numpak ketek. Ambil Joko Tingkir. Aduh, ya apa ya? apa? Niki lek pancen syarat ngoten nggih. Dadi lho iki Dik. Lah syarat sih. Iya, syaratnya. Lah sampe umpama ketabrak ban ngoten bane perahu itu ya napa? Masih itu tabrak banyak meneng wae. Ngeten Dik, carane ngeten. Pun tilem ngene embong-embong biasa niku. Oh. Sampeyan ngene gedhong wayang wong ngeten setra jalan niku. Clear. Nah, itu jalan ngeten Oh, niku. jalan. Lah nggih, lak ngoten Nyai. Oh, lah. Kan udah dagelan itu. Oh, setelah jalan. Kalau kastamin ae. Aku cinta apa iku wedhus. Kan aku apa iku aduh, ya apa. Apa sih dek, kan iku dek. Nggih, Mbah. Pokoke saged kabul nggih. Ya napa-napa kapan-kapan kula tak obong-obong mriki nggih. Oh Sane iya. ngeten Nyai, kira-kira saged kabul mboten? Oh, iso terkabul. Syaratnya iku mang dituruti. Ngeten mawon, Iya. nggih, Dik Kartolo. Nggih, Nek sampeyan apa? kepengin ndo syaratnya sampeyan turu pinggir embong supaya ditubruk montor. Loh. Pertama dikai contoh mban iki kangen turu embong. Oh, nggih. Dan apa Nyai? Aku ki percobaan. Aduh, mati bolak-balik aku. Wah, ya apa sih, Rek? Cek meneh. Tapi mesti anu nggih. Ya, Saged apa? saged kabul. Iya, kabul. Nggih kula ujar, kula Iya, iya. jange obong-obong mriki lah sampeyan Iya. teng lebet. Kula badhe obong-obong teng lawange Grombol iki Iya, nggih. iya. Apa sih ngobong sampe beto damen. Nggih. Sing akeh aku. Aku Dik. pandangan. Terus ngeten Dik, nggih. Nek Iya. sampean jange obong-obong ya asal kian. Iya. Nyai mlebet ngene Grumbul malih. Lah. Lah nggih Dik Kartolo ni obong ngene sebelah mriki. Oh iya. Nggih ta? Iya, cek sangit aku. Kabul Mandala. Ya, Lho, kabul. niki kok mblakra aja kabul Mandala bareng Lah, napa sih? kabul sapa iku? Terkabul. Oh, terkabul. Kabul ni direstui ngoten ya. Iya, ayo munah. Kula ndelok Mbak Nisa sampe megap-megap nggih. Tapi megap-megap sih, kalau takut nyesek aja. Aku bingung, Dik. Wis, Ya Ya apa? apa iki, Mas? wis ya niki pokoke kula dadi bojone niki mesti kabul nggih. Iya. Dadi Pun atik ngoten kersane pun kersane lho nggih niki lho niki. Sek. Lho, Dik. lho lho. Tek kon kurang ajar kon. Kon kurang ajar. Oh, kata lu. Mas, sabar Mas. Mas. Aduh, cek akeh lho. ini yang membuat honor. Sapa sing kaya honor ya? Membuat honor. Lho wis anjoke. Ada apa ini? Wis anjoke ini Hansip iki. Loh, keran tadi. Loh, keran. Ono ambone rek. Aku. Apa kon gua ini? Iki lak Basman. Aku. Lho Cak, Apa? lho iki Loh, Dik. lak IP pernah Cak. Loh. Iki Bayu ku dirabi Baseman. Lah kok aku Dik. Oh, Rasane kan nyelok kene papa. Bapak gedang. Cak ta? Lho aku ya cacak tok om ngono lho. Ya wis digawe cak. Oh, gecak ngawur ae. Iki mah Ono gara-gara. Gara-gara apa lo? Iki lak ngene. Tini lak pacarku. Iya. Dadi ubur-ubur Cak Basman. Heeh. Sembarang ditukokno tapi Tini ku gak njaluk karepe Basman dhewe. Iya, Terus tak golekno wong tuwa karepku misahno antara Cak Basman karo Tini. Dadak tak jaluk nang dukun sing dadi dukun Cak Basman dhewe. Wah. Iki pancet ae seneng torok kae padahal iki Mbak Yu ku kon rabi. Iya, Ri. Kamu dikokok sedik kok tok. Ya ditenano. Kon Apa pernah Lho, kon ngongkon ngono. gak gelem isap tak tuturno. Oh, iya, aku boleh.
mohon.